ngajak ke tenan iki. Ayo dok dibuka nih kowe. Nano nano selendro. Wis kene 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 ngono ganggu dalan. Jenenge jengkleng yo kudu nganggo ancang-ancang. Ben ono semangate. Yen memacan iki cagak listrik apa penyanyi kok dhuure kaya ngene. Nyandara putri. Makasih. Waduh, ya Allah. Dhuure, mohon maaf ya. Aku nek ndangak terus cengeng. Tapi ya mas. Aku nyawang sak kena ngono wae. Ya wis gak apa-apa. Ulun. Eh nyawang apa no? Eh? Nyawang apa? Oh lho lho iki yo rai kok. Kok rai lho? Rai lho. Yen memacan. Yen memacan. Mongkaro. Yo, wah jane lho. Eh. Kuni. Ya ora kok rada piye. Lah piye? Pancen pertama kali ki ya ngene iki. Oh iya. Pertama kali piye, Mas? Nganggo ndredeg-ndredeg. Oh iya, nganggo ndredeg-ndredeg. Rada piye-piye. Aku biyen kok ora ndredeg-ndredegno. Nyetro, Mas. Lah aku wis pengalaman kok ya. Dek mben kok. Lah iya. Iya. Kembang wae woto. Gunung Wei jane karo aku ora matok Mas. Lah sing iso ngayahi jenengan ki. Sing endi? Kalo sing ijo. Kalo sing ijo kalo. Sing ijo. Lah kelak bojomu ta nak? Dembi iki ta. Bi. Golek ya anakmu golek. Kita tidak mengayahi. Gak mampu, Mbak. Tidak mampu. Tidak mampu. Golek ya anakmu. Golek iki. Ngono kuwi nek jamu ki sing sip. Lho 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 lho. Lah sing sip opo jamune? Aku semut ireng. Lho lho. Hah? Apa? Semut ireng. Kok iso semut ireng? Wong semut ireng. Apa sing mari bregas mari wak-wakan lho iki. Yowes, oh, dadi jamu iki semut ireng. Heeh, mulane. Lah ngopo? Dadian kae apa kae jingga? Iya, iya, iya. Anu iki tekan ndi? Kembang. Kembang wae weton gunung. Oh iya, idul, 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 idul. Pacitan. Pacitan sarwi. Jones. Hey. Oh Jones. Dengarin rek kuat gendong kowe mbi. Yo kuat cecak kaya jamu semut ireng pina. Oh ya semut kuat dong. Pak Haji, jujur gue debik koyo mikul tunggak jati. Wah. Wis ra apa-apa sing penting kan mampu to iki lanang ora to nono.
Pripun Pak Haji? Iya, mangke dicumpung loro ya, Mas. Amin. Tambah tuh. Lah nek diweke kowe apa piye, Mak? Klotoke. Iki gak apa-apa iki pasangan kok ya. Apa gak apa-apa gelem? Ora. Gelem. Iki tenang. Masa tenang? Delok iya ora kok. Aku ngapusi no kan tenan kok kaya ngene tenane gak mungkin ngene iki nek tenane gak mungkin kok ngene iki lho ngene iki lho nek tenane lho kok gak ngene iki gak ngene ora ngene ora ngene ora ngene ora ngene ya ya bener ta ora ngene iki lha yo ngene iki bener lha yo wis mesane kowe pengen kok piye ya cium-cium piye mas kowe disiksa to mas aku ya ora kusi yo begenge penyaluran nanti susah. Gak aku ngoneng aku ne asli jere ne. Wong kenal pasangan lo kok ya asli apa to nono? Dawuh Pak Haji. Oh iya. Oh iya amin ya rabbal alamin. Amin Pak Sukino. Amin. Matur suwun Pak Haji. Diparingi bebungah Bapak Haji Sukino disekseni para tamu kabeh pinaringan sehat walafiat. Amin. Keluarga ayem-ayem tentrem. Amin. Sing baku temantene dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin Pak Sukino. Niki wau nggih napa Pak nggih tumbas mori nggih. Oh. Mbok tuku mori nenggo sapa? Dembi. Ya kan gue tuku mori. Ngomongnya nek kurang 200 ngono nek gue buntel aku. Ate larang men. Lah larang dembi kok padake piye tak kito. Ngomongno nenek nggih umur tuku aku larang nek lepi ga aku tunjuk 50 malam. Ora. Ya ngomongno nek mani ya. Ra ilang neng kene. Ngapunten. Pun cekap. Aku kok ngire kok kon aku. Lah iya mari kok ora nek mani ya ngono ana. Ayo, sapa nambahi? Nambahi apa nyawangi pucet kok nambahi gitu kayak kita. Ora ngono kuwi. Nyawang mase kita rambutnya karo sisiran lho. Kae iki pucet ora kok mergo bab iki. Napa? Mergo dhe bengi tirakatane kene kurang turu. Ngono kuwi tabakno ana-ana. Kurang turu. Iso alah nyampe kaya kowe iki. Iki beteko ngendi iki nggih? Anas Mas. Janjine piye mas, janjine kapiye, aja mesa-mesa, aja mepet-mepet. Ora, asline kowe iki kesempatan ana. Ngerangkuli penyanyi, lanangan-lanangan upil kowe, lanangan kacangan kowe, lanangan tepe kowe, mung di ngono-ngono wis telo to nono. Apa? Kayak ngono kan jajak kayak ngono kuwi arepan ngerabi penyanyi alah lalah nyawamu lho karo kupure penyanyi dielarang kupure penyanyi sik bareng ana sudan utan ana saling ngalen capek gunung capek balen karo kacangan wendang kacangan nah apa suntu ya Pak bilat mestine kok ngopo wong saku dek apa ya wani lugu. Lugu piye? Gak wani, ora apa-apa santai wae. Nyapa ta ya mangsaku kok. Panas sudan. Rasane mbok warai. Udan panas. Pak Haji Sukino, awet sehat e awet gagah. Amin. Awet imane. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Kirang 100.000 Pak Haji Sukino. Jare kon nembung. Iki nek kere ya kere. Ha aku lak manutku. Aja manut iki 200 kok 100 piye to gitu. Kurangane ngomong sing tenanan lho, ngomong tenanan ngono lho, ngomong tenanan peke wong aku nek ngono kuwi. Ya ora to no, ya ora. Atuh to matane. Kekidak to Mas, oh ya wis sampunten. Direokne mboten Pak Haji? Mboten. Direokne mboten. Reokne. Reokne 100.000 kok ya. Panas udan. Udan panas. Abote nyangga sanggeman. Panas udan, udan panas. Aling. Capek. Anu cukure anyar cukure.
podo ngapet ya. Dadi nambani ora disuntik. Gak tanpa disuntik. Didilat mari. Dimut mari. Tiba nganti sirahe ucul didilat dimut muncul. Mari. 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 Aku wingi anyang-anyang. Jarene tak gone rene. Ya didilat. Ya dimut jarene. Iya gelem apa piye? Ayo nek gelem. Ayo ayo piye? Masih iki sajake ya nek dokter ngono kuwi apa piye ning kono? Enek ah. Walah, pantesan wae. Mulane ya gelem. Ate koyo apa wae. Wong ki dokter nggon aku teh. Iki dilanjut riyokane wis wae. Tangkut karo Pak Sukino. Pun nggih, Pak. Pun nggih, Pak. Pun nggih. Sampun. Oh, pun matur nuwun. Pun cekap, pun cekap pastu matur nuwun. Piyayane lembah mana? Nggih, matur nggih matur nuwun. Pun cekap nika, Pak. Pun cekap, nggih. Natian tidak sih Natian Natan syarat suara jeleng kumpandang suara timun sigarane ya mas ayo bangun negarane Mbak ne, dawuh Kang Mas. Kowe tak aturi lenggah. Terima kasih matur sembah. Rono, aku ngerti iki wis tuwa dhewe. Kok tuwa-tuwa dhewe iki ering kok. Iki sing nom-nom gen ngadeg kowe lungguh. Oh, dadi sik tuwek-tuwek ngadeg sing nom lungguh. Tuwa. Terima kasih.
Gila nih. Ngono ayo dok. Ndek jaman perjuang jer Yeah.
kene wong ayu. Iki matur nuwun karo panjenengane Bapak Haji Sukino.